Nggih. Iki aku iki goleke det sinden-sinden kuwi kok. Iya. Alhamdulillah matur nuwun Pak Seno. Ya, nya tak topi sisannya. Wah, ya ngene iki lho, bos yang baik hati, tidak sombong, gemar menabung dan tidak pelit ya ngene iki. Luar biasa, mugi-mugi tambah nggih kesaenan panjenengan, rezeki panjenengan, tambah yuswa, tambah bahagia saklaminyo. Amin. Iya. Ngene Mbak Ganes dereng. Apa? Ngene Mbak Ganes. Oh iya, Ganes 200. Nya, ditak topi sisanya. Nggih, niki ngene Mas Kiswan. Rasa, Kiswan nyambut gawe apa? Ya di ngapura ya Mas, jen durung bejomu. Durung bejomu. Ya. Ora apa-apa ya. Wis ben, nek kira-kira ora gelem nabuh men medun Bali. Iya. Aja. Bali ya